Sisane nggo turu apa. Yuk, semoga. Jo mangga langsung dipun aturi niku. Bawa. Kapan bengi. Ya semono. Neng ngono do. Nyak mak. Ngono. Yo, jegleng Pak, kiwa tangan Pak. Ya. Nah. Caping gunung kok metu pindho ya. Ora apa-apa, Nah. kabeh kuwi ya nuruti ati. Nah, Sapa ngerti anak buahipun ingkang Rama nggo katimbalan. Ning nek kowe ora takjak, Lah kok aku ditinggal. jare munggo kaji. Amin. Kowe nunggakno sing apik-apik. Yo. nggih, yuk. Saben bengi nyawang kone. Ayo Pak. Yuk. Ya. Aku ki sampai mindring lah. Gak Merinding kok mindring. aku kan mencolot tak arah-arah. Wulune pateng jengat. merindung metong jengat iku. Ana jengate merinding. Merinding jenenge. Hati-hati Aku Pak. mencolot tak Wedi arah-arah. aku aja dhuwur-dhuwur lho. Tak arah-arah sing pas delikane. Ngono. Aku tahu zaman semono ngetoprak salto wing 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 bles ambles sakmene. Kok jauh urip sampean. Zaman panggungnya Jek Kayu Randu. Oh iya Allah. Untung jeh diparingi selamat. Nah, rumah saku ketekset. Kok keteke kok oleh ngereh patine bose kok sakpo lho sampeyan. Kok lho campur sarine tanda tak gendenane. Ya kono. Karo Mbak Ulan lho. tuku. Ya. Yen memaja Tak ndung. hamong karo Ayo Pak. asik. Ayo Pak. Janer kuning. Ayo bolane. Pak. Asik. Asik. Janer Asik. kuning. Asik. Asoy. Asik. Janer kuning. Asik. Jamet kudasi. Enak. Janer kuning. Ah. Jamet kudasi. Janer kuning. Iya. Sei. Neng rada dadi ngopo? Geno Mbak. Wong bobote rapati oke. Ah, nek swidak. aman ae. Nek jajal nek awake kene. Swidak 5. Swidak 5 Oh kok. ya oke aku. Piro? 80. Lho ndek iki 90 kok mbedun. Mudun pikiran Om. Pikiran utang ta ye. Mekar kulo. Mekar. Anyar non. Anyar neh. Mulo ah kalau. Yuk, Aku semoga. murite iki. Ketua. Ketuane. Janji suci. Oh iya. Tekmu apa tekku? Tekmu Oh wae. tekku ya. Nah, Tekku wis tak iyeng. banter kok ora tau kanggo. Kowe aja ngayu-ngayu. Wong tek iku ora tau kanggo wingi. Kok mengece ya Om? Ora diwari ndekne mencet kliru tanggaku. Layak man, Pak. Wes, Aku angger piye? Ora ngono wis tak booking. Nomor Nomor sekian kamarnya ya bosok tak buka lho kok tanggaku aku. Ateni wong. Merongos piye? Oh mergo ora disidake Sing sitok merongos. Heeh. Baru sing sitok mlaku kok amin terus. Lah kok mentolo jenengan iku Lho, lho. sampean rumati, Pak. Gak. Ngono ku gak, maksudnya sampean rumati lah. Ora. Lho gino. Wong hormati lah apa tak weni dhuwit tinggal mulih ngono ya. Kan Oh gak mentolo. baik hati. Nah, baik hati. Iya. Oh, duite lho turah-turah. Wong bos sapi, bos selepan. Oh. Neng kok aku ora tau disangoni. Oh. Loh, disangoni nek dhewe tanggapan Wis tak lho. sangoni winginane Oh, kok. kan iya. tanggapan. Wingi tak sangoni donga ngono kok iso. Iya. Yo. Terus piye ya?
diparani hae hae. Monggo ayo parani diparani. Lho sing nyuwun kok. Lah, hae. Karo madhep lho ya. Pak nuwun sewu. Iki bengung ora, Bos? Saged Gak, kados ora kula, bengung. Pak. Ora bengung. Pripun? Hae. Kula nyanyak mriki. Nggih lenggah. Oke nah iya. Nggih pasi. Senengane wong nggo tambul. Kulino nggo tambur. Nggih, nuwun sewu paring asma sinten, Bapak? Oh, Bae Bunton. Bae Bunton. Mulane nek pengen kondang kaloko, mara kono. Piye? Lah mara kono kok suwengi to kondang kaloko. Manu dadi Paribasane aku iso terkenal ngono. Nah. Iki. Apa njaluk apa kelakon? Nggih, pun aku tinggalke nae kok. Apa njaluk anakne? Sampeyan ku aja ngono. Ya ora apa-apa. Sampeyan aja kuat, Mbah. Oh. Aja kuat lah. Jamune kok. Kok Iler Piye? macan. Giro macan. apa iku jamu kok aneh-aneh. Pacitan nggih. Cepitan, pacitan. Pacitan. Iya. Pacitan. Hei! Oh. Husai. Hey! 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 Ya. Hey. Hiyo, hiyo. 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 Ya. Pancen musuh wong tuwa. Nah, Ya alus. Alus. Nggih. Ning Kakung. nek musuh niku kudune hati-hati. hati-hatine manggon ndi? Lah nek simbahku kok tinggal watuk ucul nek niku gandulane kenceng. Mosok le. Iya. Piye dijajal? Jajal. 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 Dijajal. Ya kono. Engko ora gambreng mangan lengrem. Piye iku? Apa Pak artine? Moto peteng. Moto peteng atine Nggih. bingung. Mbah Kakung nika saged nembang? Oh, juara nih kok. Oh, gak iso. Juara Nggih, nembang nggih. piye, Mbak? Namung nyuwun mawon nggih. Nggih, pasrah bongkoan, Mas. Oh, iya. Pasrah bongkokan. Wis pokoke angger siap ngono iku wis pol. Iya. Panas. Tian. Yo hayo yo kaline kepiye jangan so jangan Sinda. Sida. Mboten. Kandhane. Punten. Sias napa mboten? Sias wong pasame om. Akhirnya mbok lo saya metu, Dik. Ora ngono. Piye? Nek tak sawangat iku lungguh. Heeh. Asline ngadeg. Sampean apa sing ngadeg iki? Mbolo nggo ngadeg wis ngrogo Loh, kandhane niki kok. kok. Lho. Masyaallah matur nuwun sanget Kakung. Nggih. Niki nembe DP nggih. Oh gak ngono, Mbak Yanti. Piye? Iki kan Mbak Yanti. Dalem. Iki dilongas kan 17. Heeh. Iku lagi ijo. Biru. Biru lagi perjuangan urung kemerdekaan. Oh, Sampean urung yo merdeka. ngono barane lho. Jenengan ingin terus Lah, nah iku Ya, ya ngono ya. Nah iku yo merdeka. Merdeka! Merdeka! Kocok nah iku 17-an nah iku. Kula sing marahi niku, Pak. Non. Sing marahi niku. Nah. Jane kula isi. Piye, Pak? Lho sing marah iku. Ewah kula ngene. Ora ngono nek rantuk sawen. Woi rambut sawen njeluk bensin nah ngono. Juragane kok torok terus saya aku ngono. Ya. Panas setian. Udan panas. Nyuwun swantene kedhik pareng, Kong. Ayo, monggo, Nyuwun monggo. swantene kedhik nggih. Nggih. Mboten usah. Panas Kedhik, panas. Kak, Ngene ka. Mboten purun saestu. Lemoh-moh lho sak. Panas setian aling-aling. Niki dingetanke napa direoke? Dhuwurno ae. Dhuwurno. Dhuwurno. Dhuwurno endi ya, Pak?
panas sedian aling-aling-aling capek gunung mboten sah ngangge reok nggih Pak nggih. Mboten usah nggih. Ya Allah wis nyuwun mak nyangoni. Nah. Lho ngeten niku ya piyai sae ngoten. Tenan kok Sae. Mugi-mugi Sae napa sae? Sae. Kok kaya siaran kae lho. Aja ngono to. Medeni. Ora. Kok apa ndak wis kesesu no? Sapa iki saka susu? Kae lho. Lah nek beselit monggo. Ora sampean ora Mbak Ulan do ngalop. Sing badhe nyelip nika lho Pak. Lho ngosimku Nek ilang. timbang ra kanggo nggo apa e? Ngenek. Nadyan waten miwah Kumandang suarane Intan balik ulon apa setya kelakon ngono ning ngono minum mane banyu beni Sumangga Pak. nggih Monggo ingkang badhe hamiwir pucuk ing sampurna ngridasta. Mana dari jengkar ya? Ya, atas so. Cakep. Sinarengan Nampur Sari Sekar Widodo mugi dadosaken renaning penggalih bandrayan sami kanthi gending caping gunung.
iki apa lali Go kasih so ya Asakane jagung Kaping gunung tutu payung tekad So Ya